Ya tuh, Rene tuh. Syukur rawuh raga Mas Pri saking Jebel. Iya Mas Setu. Asik. Mas Sulaiman, saking Sedarjo. Ya Rene ya, sing arepe woh ya. Ketemu ana HP ku wong ayu tak simpen rintelan dalu. Makasih Mas Setu. Andeng-andeng ning pilingan dipandang saya nambahi kelingan. Ngono wis entuk sak pepek lho. Jual bangga putar nggak bencar. Jantung po undo. Arep wah gagal lah ya. Ngenteni ini logari termati ya woy. Rindu rindu yen aku rindu nyawang fotomu nempel ning dadamu. Iya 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 atas sawang ambal ping sewu nganti kalem nempel ning irungmu. Mriki Pak Ngadi. Pak Ngadi Sulu saking suruh yo rahayu reboko kagungipun Raka Raden kan Mas Bagus Ratno engkang wijil saya kepaduan sigi tangan seragen aci makarya wonten papan padukan gobang asik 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 ya rahayu ngrembaka fotomu ana HP-ku wong ayu tak simpen rinten lan dalu andeng-andeng ning pilingan dipandang saya nambahi kelingan. Rindu rindu yen aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku atas sawang ambal ping sewu ngati ngalem nempel ning dadamu. Goyang ya, ya tuh pesek. Sinden nomor siji sak Jawa Timur. Kandang kasmaran,
matur agung panuwun para pepenen kula raga matur.